bayem tur bayem tur aku santirine pamira maladrang pinatut dino barinaga wis lulus tahap awal. Adek nganggo lulus bareng. Aduh, duh. Iya. Terus awake dhewe iki apa, Mak? Aku karo kowe iki jim sing wis mertobat.
Jim ki ya enek sing tobat bareng enek. Ora tobat. Ah iya wah ngono. Yes aku ki Jim cangik kowe Jim limbuk. Iya. Ben gampangke. Ngono ya mak Mbah. Wah jan. Rama Widodo nek paring dawuh sen ya iya wis ngetes wong. Ning anu kok malah minterke kok. Sing maune ora dong dadi dong, sing ora gelem golek sumber. Sing maune ora gelem ngracik dadi gelem ngracik. Iya. Ya ngono kuwi gegawean sing ora gampang, Mak. Iya, Nak, iya. Yes aku percaya. Ya sejatine iki klebu wayang Purwa Podu ya sakarepmu ning sing baku. Iya. Purwane iki mesti kabeh umat ki ya saka Adam. Iya. Mulane kuwi mula nek silsilah wayang Purwa mawa carita kae ya diwiwiti saka Adam. Iya. Ngono ya, Mak. Ya engko terus menggoke nyang dewa-dewa nek ngono kae ya. Dadi mula aku mah nek di nganggo teknologi modern di live streaming bareng aku wegah. Iya. Sebabe apa? Ya kurang-kurang bejane luput katuranggane. Nek ana nganti klirune ngucap, iya. Mengko ndak marake ora prayoga, iya. Sing baku iki aja digagas apa-apa ning iki sebuah karya seni ngono wae. Nek karya seni iki jane bebas le arep nindakake mung kudu manut sumber lan pernatan sing enek. Iya. Luweh-luweh nek saka dawuhing pangeran ingkang mujudake kuwi ayat mbuh saka kitab suci apa wae. Iya. Nek dawuh sing gawe urip ki mesti sarwa bener, sarwa nyata anane. Iya, Mak, iya. Ya kanggo ndatar olah pamikir ya nok karo uga kanca-kanca paguyuban karawitan Mayangkara ki ya ben aja mung mangan. Men rodok nganggo mikir. Wah nyenengke banget. Ning aku ngene iki ora berproses kok terus kaya nganggo kaya ning ana itu Sydney Indonesia ana isi Surakarta ngono kae ora no. Iya. Ya mung bla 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 terus iya yang sing baku wong iku kudu kerja cepat. Sing penting tekan nggone lan ora kleru dalane ngono Mak. Wah matur nuwun pancen Rama Widodo nek paring dawuh aneh-aneh. Pokoke lakon wayang iki aja ngantek Pandhawa Kurawa. Pandhawa Kurawa ki apa? Mbah sok taun pira bakal enek kuwi. Ning ora dikeparengake. Iya. Lan nek ngene iki jenenge adegan seselan utawa intermezzo dadi sejatine upamata ora ana gandeng cenenge karo lakon kuwi ora masalah. Iya. Tegese iki mung sembrono parikena mung sembur-sembur adas udu penemurun pemanggih lan uga iki mung intermezzo. Iya. Ya ngono ya, Mak. Jenenge entertainment. Dadi wujuding seni pertunjukan ki kudu ana intermezzone. Iya. Wah matur nuwun nek ngono iki bebas, Mak. Bebas, Mak. Dasare kowe Jim yo rada bebas. Wah, iki wis digelar. Iya sing padha mertobat saiki wis padha gelar. Semene kae iki wis nganggo putih kabeh. Iya. Lah kuwi kek enek Jim wedok gelungan semono akeh. Wah, malah enek gendruwone bareng. Sing ndi? Nomor 2 kok kene. Kuwi wewe. Wah, nyenengke. Ning untune ya kaya wewe kok. Pomo dikeki seong ya pas. Wah, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun kalian penyanipun Rama Widodo nyatanipun saben pendak-pendak mesti gelar kelir lan iki pertunjukan perdana ana ning papan kene iki. Biyo, bareng aku sowan mrene setahun candhake iki wis diyasakake papan kang endah lan bawira. Iya. Elok jembar banget tur penak nggo wayangan. Wah, jane ngene iki wis ora semelang nek apa-apa. Iya, dhuwur rapet kiwa tengene resik. Iya, wah. Jane elok kono tembok kono omah. Iya.
Wis reneng gemrenggenge. Enenge ya mung tentrem mulya kaya panjenengane sing kagungan kajat. Muga-muga diberkahi dening Gusti pinaringana yuswa panjang, akeh rejekine, temruntun bisa miguna tumraping nusa bangsa kiwa tengen lan tetep awet momong putra wayah. Amin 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 wacana. Ora umum ra. Ya wong kelangan ke jenenge ora lokak ning malah kebak. Para warga kiwa tengen masyarakat ing kiwa tengene daerah kene wis apal nek panjenengane tansah dana driyah weweh tetulung ingkang tanpa pamrih. Iya. Isine ya kaya ngono kuwi nok. Lah jenenge wong urip netepi kalumrahan. Kejaba ngono pancen piyayi turah glawah. Lah wong nyatane perusahaane akeh tur karyawane ewon cacahe. Iya. Coba asile sepira. Lan wis dadi penggali Rama Widodо yen to upamane sesasi iki entuk rejeki 100 mongko kok ndelalah kok kliwat entuke 110 kuwi keparinge panjenengane sing 10 kudu diweneh-wenehake, kudu disedekahke istilahe, kudu diparing-paringke. Ngono no. Iya bener. Kancaku yo ngono kabeh. Kancamu iki para jim-jim. Nah, iki enek sing bayare iki disedekahke. Nek kae ora disedekahke kae mbalekke. Dek mbalekke. Ha kenek peraturan. Maune wis nampa seneng-seneng bareng anu mbalekke. Ya wong jim kurang prihatin. Wah nyenengke banget. Matur nuwun, matur nuwun. Semene akeh kang pareng padha rawuhna biyuh-biyuh. Iya wis kaya adat saben. Luar biasa nek daerah kene. Tak titeni anggere nganjuk sak kiwa tengene luwih-luwih daerah kene Kertasana. Jan ngantek tekan Loceret kono wis nggone penonton. Iya. Dek ben kono lapangan ana Puthukrejo kae angine gedhe kaya ngono wong kebuak. Iya. Keterangane jebulane piyayi kene iki pancen wayang minded tenan. Iya. Sing digatekake iki ya caritaning wayang lan isen-isening ginem wayang. Sastrane gending-gendinge adu semune dramane lan uriping adegan lan liya-liyane ngono ya Mak. Ya matur sembah nuwun kuwi dadi tantangan berat tumraping para dalang-dalang sing mlebu ana ing wewengkon kene. Iya. Jebul piyayi-piyayi kene iku ora kena disuwawa lan ora kena disepelekke no. Iya. Nggone piyayi ngerti tenan, nggone piyayi budaya. Iya. Mulane kuwi Mak Rama Widodо ngantek ora umum gone nganakake pagelaran iki malah iki wis 3 bengi. Iya. Wingine mau bengi lan iki ditutup. Iya ditutup. Malah iki mau kepareng-paring dawuh yen to sura meneh pendak iki ora mung 3 bengi nanging 7 bengi tanpa kendhat kabeh dipasrahke menyang aku sak kanca-kancaku. Luar biasa. Tegese kabeh 7 bengi iki sing mayang simak ngono. Dudu tegese dipasrahake aku supaya aku kang ngawekani lan mandhegani pertunjukan kuwi. Saka keparinge bapakmu sing 5 bengi kuwi adik-adik sing padha lagi belajar ana ing Institut Seni Indonesia. Oh ngono. Utawa ya mbok menawa saka sanggar-sanggar bisa watone para kadang dalang generasi penerus ngono. Uga kepareng mundhut dalang putri barang lan sing wengi candhake sing angka 6 lan angka 7 kuwi nek ora kleru Hadi lanang ya anak Mas Cahya lan sing pungkasane ya aku karo kowe. Iya Mas. Dasi kanggo tutupan meneh sok sura ndakene ning 7 bengi. Iya Mas. Matur sembah nuwun Mas. Yo saiki papane wis bawira wis jembar kaya ngene arep apa meneh Mak. Iya dasare Yoswa ki nek wis di atas 50 pancen ya kudu ngono kono. Ora kudu umur 50 ke atas ning wong sedekah wong weweh dana rasa dana apa wae iki ora winates ana ing umur lan manci. Iya ning upama diitung piyayi iki nek yuswane wis setengah abad luwih swidak munggah ngono kuwi wis arep menggalih apa meneh nek apa-apa sarwa eneng
rejeki sarwa turah kuwi terus arep nggo apa? Iya. Upata menikmati anak putu tedak turune mesti ora bakal kekurangan. Kabeh wis dicadangi rejeki saka dat sing murwengdat. Iya. Mulane kuwi no anane ya mung kanggo manembah. Iya, kanggo sangu ya mak. Nah, nyeneng iki dalang telu saben bengi ning nyatane ganti piranti terus. Nggawa piranti dhewe-dhewe nek sok mben ki kudune 7 bengi iki rasah ganti piranti. Pirantine siji wae ning dalange sing beda-beda ngono mak. Kuwi luwih kepenak le ngatasi ora bongkar pasang. Iya. Rama Widodo sajake ya wis mung tansah manut apa kang dadi pertikele kanca-kanca kabeh. Iya. Dasare panjenengane wis sok glogok banyu bathok, wis blakotan terus terang wis ora bakal iki ning nyatane kabeh mung kanggo keluhuraning sing gawe urip lan uga lestarining kabudayan lan panjenengane tansah eling marang aku merga pancen panjenengane wayangan pisanan ki aku no. Ana ngendi? Ana Kriyan kono. Ana Sidoarjo kono. Iya. Pisanan. Lah ngantek dipindho ndek ben kae lah iki sak teruse panjenengane tak kira ora bakal lali karo aku. Lan kowe mergo pancen dadi sejarah. Iya. Wiwite tepung lan nyedak marang wayang ya wiwit karo awake dhewe mbiyen ya mak. Ayo iki kanca-kanca wis padha sawega kabeh sing ndi. Iya genduk-genduk ayu iki. Ana Uul, ana Dewi, ana Laras, ana sapa sing kene iki? Dak kene sapa jeneng Nduk? Sekar. Ana Anis. Oh kae Demit Anis. Demit Anis karo Setan Pego. Arek iki sing nomor 2 kok kene waduh. Si Manis Jembatan Ancol. Adek kaya film ae. Ayo suarane dhisik. Ayo ngaturi Sibu sing saka daerah Sragen. Kok Sragen po ngendi daleme kae? Wah kancane putih abang dhewe. Setan kok, setan kok. Setane abang. Ayo dipethuk nganggo cara Sragenan ya. Nambu apa grandong. Ya. Terang kilo dando. Apa nduk kuwi angga inggi. Angga inggi saka keparenge sing kagungan Kajat Rama Widodo kuwi nimbali iki. Oh alah. Iki
sing Mbau Reksa Gunung Merapi. Mbok iki sugeng dalu. Nggih, dalu, Pak Limbo. Aduh, dangu mboten ketemu kok weruh-weruh kok penanggih wonten alaming kajiman. Lah nggih menika nggih dalem derek panjenengan, Pak. Nggih. Nembe mireng niki kula niku nek lakon kok dumadine Adam nggih namanya. Nggih. Masya Allah iki ana Petruk karo Bagong mbok sak modare nek tau krungu tenan. Padha-padha le wayang. Ah, diaturi kok Rama Widodo ngene mundhut lakon. Ya piyayi-piyayi Nganjuk kadang-kadang ya aneh kuwi barang kuwi Pak Wo Tandan barang sing lenggane ngono kuwi aneh kuwi iki. Lah nggih tujune kok sing asta panjenengan lho. Alah, iso kabeh iki iso dipelajari. Nek gelem ning kadang-kadang ya lumo. Nek gelem. Sing maune dadi mboten purun maca lek gelem maca, sing dadine ora gelem nyusun lek ya dadi gelem nyusun. Ngoten to Mbak Yu. Nggih, ning kula niku nggih remen saestu wah. Jane niku nek lakon niku kan mboten enten limbuke, mboten enten dagelane. Nggih, matur nuwun Rama saged kangge setoran nggih. Setoran apa? Utange akeh. Malah hobi ya, Bos. Hobi kok golek utangan. Nika lho Mbak Yu. Para pepunden sami rawuh kejawi Rama Widodo sak kulawarga sibu sedaya para putra lan wayah-wayahipun sedaya lenggah lan para putra siswa-siswanipun para sekabatipun lan ugi menika wonten Pak Harto Jombang wonten Mbah Sur Pacitan bareng rawuh Mbah nggih lha nggih Pak Woh dandan sampun Mbah Sur kok Pacitan adoh semono kok ya ngepit lho ya Mbah saya cedak kenong kae wah tak trimo Mbah nggih. Lah niki panjenengan kalih sinten? Niki kalih celengan loro niki. Celengan. Kowe iki teko kene ora tok jagongan kono. Nene ayo wis ngombe kopi wis mangan warung. Duduk ning. Tuk. Demit Petruk. Iso gedhe-gedhe meniki opo iki? Nggih niki kula beto demit king Karanganyar. Sik. Sing sisih kene iki apa Agus Wonogiri? Agus Wonogiri. Nggih, rayine, Mak. Lah niki wau cah telu niki dugi niku penonton do bengok-bengok dhewe-dhewe. Napa piye? Lah mbok ganjen kan ngarep dhewe. Nggih. Weh, dagelane, weh mbok ganjen. Lah bareng Bagong, golek iki dagelane iki Bagong iki. Lah bareng kula. Nggih. Gareng. Umyak dhewe-dhewe. Umyak piye? Ngene, iki Petruk apa Bagong iki? Lah terus kula lak noleh. Kula Petruk kok Bu, lah kok mriku ngeyel. Ngeyel piye? Karo mencep Petruk kok lemu. Lah Aku yo ngeyel no. Iya. Ora apa-apa Petruk demit tok. Kula nggih ngeyel, oh Petruk kopen kok aku yo ngono. Terus demit tok ya. Bagong ya Bagong demit. Saking Wonogiri jampi. Saking Wonogiri. Elak ya. Kandhane. Nggih. Kula sak leripun Wonogiri, Mak. Pundi? Kula saking gen produksi banyu penghangat. Apa kuwi? Ciu ngono Dang, Bekonang, Den. Lah iya ning kene iki ora tok ngucapke ciu. Bocah peh demit. Lah sing ngucapke sapa wong aku ya gur gawe. Lho, gawe terus kanggo apa? Ciu kuwi kanggo apa? Kowe gawe ciu kuwi. Kanggo Dilarang obat, ya, Tru. Bong. Kanggo obat apa? Kuwi iki mlayune iki nang air mancur Kanggo jamu. Heeh. Jamu apa wae? Ya keju kemeng ngono kuwi. Lah terus nek salah digunakan? Salah menggunakan ya kokean kejungkel-jungkel kuwi kok. Benane rasah gawe to, Gong. Witekno wong pakaryan kok. Nah iki mbok sak jek jumlek dadi dalang aku agek awur iki agek pethuk iki ya. Alah ndek ben Piye nate no. ten UGM nika Nek abene ya sok melu montor kuning ora. Ning ora nganggo pakaian ngene. Oh Agus Wonogiri niku. wis ben wis. Iku Agus Wonogiri santai wong jeneng kudu Agus iki. Niki dalu niki kula niku anu Pak Purba. Napa? Pokoke niki namung ujug kula niku mung derek ngalap berkah saking Rama Widodo. Nggih. Saestu Rama derek ngalap berkah. Niki dinten niki cah telu niki diangkat dadi putrane Rama. Oh ngaten. Nggih. Awakmu Alhamdulillah. lah kayak pisan iki sowan. Heeh. Aku pek pindho. Wis ping pindho. Iya. Nyuwun pangapunten kula ben mboten saged sowan Rama. Lah ngopo, Tru? Ora didhawuhi kok. Lah Boyo mangkat dhewe. Mangkat dhewe piye? Awang ki bocah luwenan. Iki bengi iki kan
hajate karo tutupan sura Sura, karo ya. peresmian papan iki lho, papan olahraga lan papan budaya. Iki iyasane Romo Widodo. Malah kon ngumumke sisan, Piye? iki ya dibuka untuk umum, sapa wae sing arep nganggokke dipersilahkan. Iya. Cita Romo. Nggih, Tur bener. malah gratis. Bener. Kowe ndek ben mantu kok ya ora rene to, Den. Lho maksudnya mantune ning kene. Kan gratis gone timbang ning gonamu ala Ayo dagelan. genah sing jagong ora enek wong genah ning kono wis sing jagong ora do teko kok ning kene adohe ram. Dagelan kondang alah yup-yupe gur blarak troco kabeh. Ya wis ben wong kowe nyatane mau jagong 15 kowe. Molase apik aku mangkat dhewe kowe jagong 50 sak omah ngono wae. Lho, alah Ya kuwi jenenge ngungsi mangan. Nggih, Pak. jagong kok aja dikandhake. Lah ngopo? Lah kowe jagong 15, jagong 50 mbok tulisi jenengmu to. Iya no. Aku jagong 10 ra tau tak tulisi jenengku. Lah terus? Tak tulisi hamba Allah. Oh berarti kowe iki ikhlas. Ikhlas. Oh. Lah mula wong kabeh iki lak kudu ikhlas jenenge wong nyambut gawe iki kan ya kudu ikhlas. Iya. Ngibadah wae ya kudu ikhlas. Contone? Contone lho, ngibadah ki kudu ikhlas saka ati tenan kaya Rama iki apa-apa ya tetep ikhlas. Oh ngono. Kowe ya duwe ati sing ikhlas. Ikhlas. Contoh ikhlas. Apa wae? Pamane kaya gula. Gula. Gula kuwi mlebu ning nggon gelas, Iya. dicampur kopi, Heeh. dicampur wedang, Heeh. rasane legi. Iya. Jenenge wedang kopi. Gula ki ora disebut jenenge ikhlas. Ora enek wedang gula ya. Ora nek wedang gula. Dicampur teh jenenge wedang teh. Ora wedang gula. Gula ya ikhlas. Lho. Oh ngono. Contoh ikhlas ki ngono kuwi. Umpama kowe ndek contoh apa? Oh nek aku Heeh. wong kurban ngono kae ya. Kurban. Ya dina Idul Adha ngono kae. Heeh. Lah kuwi kaya wedhus. Wedhus. Loh, wedhus ki dibleh. Heeh. Kuwi ya ikhlas, lila to. Ikhlas. Nah, Nek ikhlas. Bagong ndek contoh Alah ikhlas apa? ora duwe kuwi wong bocah ora tau ngibadah, ora tau sedekah. Ya nek gur ikhlase ora kalah karo Duwe kowe. contoh, duwe contoh. Contoh wae kewan Boyolali, Apa? Kewan apa? sapi perah. Heeh. Kae ikhlase ora umum. Lah kok iso? Persi susune saben dina wae meneng ae kok. Ikhlas. Lah ya. Dadi contoh ikhlas ki ngono kuwi. Iya, Pak. Ibadah ya ikhlas. Bebile wonten dawuh saking macange. Heeh. Wah, nenek kula niku angger panjenengan wis ngasta rombongan apa kuwi mu? Jim. Kudu Jim. Ya manusia lah. Nggih, manusia jadi-jadian. Wah, percaya banget. Mboten sak kersane pun panjenengan ngarani awake dhewe Jim ora apa-apa wong ya. Awake iki lho, Le. Lah nggih. Nggih, gede-gede nggih mboten apa wong ki mau ki ya. Iya. Aku ki nonton dek enek nggo nutupi apa mau Bogoretno ngono mau ki. Apa kuwi? Mbuh Bogoretno ki apa? Bogor ya nyuwun pirsa karo Pak Dalang ki Bogoretno ki apa? Ya Bogorno iki bogoe pawadunan. Oh ngetenan no. Ah, dadi Pawadonan ki cara bahasa Indonesiane alat kelamin. Lah yo ngene anu lho kowe iki Ngono dek. entuk di ngono. ora isin Bogoretno. blas. Jare istilah Ketuamu jare ngendang ning ngono. Ketuaku seni Karangan Ketua halo, Seniman Karangan. ndang nang kene. pangapunten lho Pak Ketua. Golek pangan. Oh, dadi ki mau enek hubungane to. Nggih. Agek dong aku. Lho lah sampean iki daleme pundi? Kula Karanganyar. Oh, tak kira Sragen kok tak kira Iya. Sragenan. Karanganyar. Oh, dolake pelok sik ngono. Tawang Mangu Indah. Nah, dino no nene no. Ayo. Ini no. Ayo. Nino no neno. Rawang Mangu kutane Gunung Lawu kebekan pati wisata dina Minggu muda-mudi asa sonjo kambang umbak tokane grojokan sewu jejeria kang padha lumaku jawe cinawe karo mes
sengguyu Ngepit tawang-wangui Nah, iki baru pas iki Mbak Yu. tak kenal maka tak sayang. Parang anyar kok dipethuk blandong. Lah nggih makane kan kok bingung. Arang anyar. Mula sok ben iki nek ben eksklusif ngono kuwi kowe nyipta lagu. Nah, Ndang krong istimewa ngono. Mas saiki pun ditutup. Oh pun tutup. pun dikukut kok do Aku pindah nek- kabeh ten pancingan. Kuwi nek Karanganyar ndang rong istimewa. Lah nek koyo nggonmu. Aku mapan ning Sukoharjo Apa? Lah apa kuwi? cukup pasrah Mas Wiji karo Budi. Gawe lagu Anis. dhewe. Apa lagune? Ya wis ganti gawe apa wong Sukoharjo ki nggon ngono-ngono kuwi marai ra ono. Oh. Lah sing kandha sapa? Sukoharjo ki onone tukang gawe gamelan, ciyu terus. Kuwi ono rancak. Ya oleh ngendi-endi mesti enek. Mesti enek, oh. Kebutuhan Pada material. Ngono kuwi. Material. Yo ora kena ngono kuwi, wes. Niku Nyetak kan dosa ae. Niku kan termasuk golongan kuliner to, Bos. Lah niku anggen kuliner Eh, niku. kene mbiyen yo enek kuwi. Napa nggih? Hampirane yoga-yoga guyangan kuwi. Mbiyen. Mula nek kondur teko Solo iki bodho telat. Mula aku dadi wong lanang arep mbok tolak wong wedok kaya ngopo aku ya santai. Lah kok santai? Manut ngendikane Mak Cangi. Piye? Wong kuliner ya pilih sapa wae tuku dadi to terus. Oh lah kowe iki mula bojomu kae ya elek. Lah kono golek bojo ora perlu apik-apikan kok. Sementing diculke kebon ki iso urip ngono kok. Bojone iki wong wedhus. Maksudnya ki iso golek pangan dhewe ngono lho. Bojo nek gur karo kowe ki ora kalah, Den. Weh, Lah ngopo? Kurang manis apa nek kaya ngono kae? bojomu. Ayo. Loh, Alah. bojomu iso manis ki lho. Lah nek kaya Mbak Anis iki lho, gingsul. Gingsule siji manis. Wong siji kok Lah bojomu manis. gingsule piro? Sak cangkem. Kuwi jenenge merongos ya, Gong. Wis ken. Wong kok geger ke Di wong. bojo merongos nggone mae Bagong malah gak tau kemalingan lho. Lah kok iso? Angger maling mlebu, Mbak. Sing domah jek guyu iki. Ora Dingi ngono. pitulasan lomba nomor 1 Lomba apa? Panjat Pinang. Weh, Lah hebat. hubungane apa untuk Hebat. karo Panjat Pinang? Lah wong wedok kok Panjat Pinang tak lokke. Lah kok Panjat Pinang to nduk gawe isin wong lanang. Ora apa-apa Mas. Sing penting iso kosot. Lho urune ra bojoku ra enek lho. Oh dene karepe iki ngosotke untune Dadi ben rada. ora pengen hadiah mung pengen kosot ki mau. Iya. Oh lah bocate. Wah, awake jane nyenengke tenan. Nggih. Saku. Oke. Wah, cek nggawa dagelan kok ngene iki kudu nggawa tronton. Oh ning saestu wong iki boncenge bronjonge ra nek wong ngenyang kok. Ah sekian aku sing penting urip ngono wae lah. Lah niki wong mangkate nggih gandul truk nek kados Bagong. Ning kandhanono kuwi bagongmu kuwi. Nggih pripun? Lah nek mangkat nek urung nganggo sandang iki pengen nganggo jin. Wah, awake kok ngono nganggo jin. Walah, Enak apa, Bos? wingi niku rek kae tuku jin rupane ireng. Liwat nggen kula niku dilokke karo tangga-tangga. Piye? Kancamu ketek nganggo stocking kok teko rai. Mbok yo kowe iki rada didandani apa piye ngono ben ora ketok janges. Suntik putih, suntik putih. Lho, Nggih, nggih, kok Pak. putih. Nggih enjing-enjing Pak, nek entuk anggaran keng mriki. Sing arepe ngeki kowe sapa? Kowe iki Niki rencana nggih ajeng diselepke kok, Bos. Heeh, nggonku kuwi ya nek dagelan ireng ngono kuwi terus suntik putih. Nggih. Ning gandeng obate iki duwite iki yo pengen entuk separo. Nggih. Lah Tetep terus disuntikke. Terus? oh. Berarti Sing sepatu putih ukur lengen. Putih ya mau Separuh kok. separuh tok. Malah apik no iso ngelek-elekan. Lah ngopo? Lah kan ireng putih to dadine, dadi kerok. iki ngaturke panglipur sik. Oh, apa terus? Iki isih ning Sungsum. sasana pelok 6. Pelok Wah, ayo nembang sik kene ben do dahar sik. kanca-kanca gen dahar. Biyen aku rak wis kandha Son ki nek pilihan ya terus. Jodipati Son. Nah iki sing kuwi sing nyuting kuwi. Syutinge ya Jodipati. Lah iya elok ya. Iki ya klebu putrane Rama, Rama. sing Ketok. kagungan. Video syuting profesional ki ketok. Ketoke. Lagi ditonton karyawane. Heeh. Napa? Rata, Rata piye? Rata. tuwa kabeh. Endi? Oh lho ya ora wong sene nom-nom kaya ngono kok tuwa. Marang tika Duh
Witekno wong ya ciri khas dhewe-dhewe kok. Eling ngojroning Ketuaku lagi mangan. Bebrayan. Suarane ya apik ngono nek. Nggih. Nggih lan nek Nggih, wong siang ya. niku sambene ya parkir dadi kulino bengok-bengok. Nggih, pancen Petruk sambene parkir kula Apa kowe? kan pecatan letkol, Apa kuwi? Apa? kelet nengkol wong renet. Wah, pecatan letkol. Kejawi menika wonten kintunan saking Mbak Dr. Kitsi Emerson ngaturaken salam dumateng bendanipun Rama Widodo. Nggih. Yang saking Amerika menika anu Rama dan saged sowan awit nembe darat. Salam sungkem kagem Nggih, Rama. sugeng saking Amerika. Nggih, monggo. Kebak panggo dosa yakti Apa iki sing jenenge Sakri, Mak? Sakri. HP men to iki. Macange bengi iki sing siji ngarani Agus, siji Sakri. Lah, mbok ganden diganti sisan. Sapa? Iki Agus kowe Sakri. Iki kene? Sakem. Kudu Lah sinten? Ida. Oh iya. Ida bojone sing ngendang lho. Ah, mak teratap terusan. Lah wong jare balane sing ngendang kabeh ayo. Nggih. Duh. Rupita kang njrim pati Monggo katur Rama Widodo, katur kanca-kanca Jodipati iki Mbak Retno Dewi Kru Jodipati nggih. Monggo. Monggo Pak Woh Tandan sing napa mleh. Arek nagih wae kowe iki. Ayo ugi pendanipun kanca kula Pak Iskandar. Iya, Pak. Ya saka kono. Patian Rawa ing daleme kene kok. Matur nuwun paringanipun rokok. Nggih, monggo. Dahni Mas Mos tikaning Pak Martono Bojonegoro monitor monggo. Iki ugi saking kula Mbak Limbuk nggih. Ibu Tumpi Kemirahan Kepung Pare. Oh nggih, nyun lagu monggo ugi sapa iki? Ketua jurusan. jurusan. Tuhan Jurusan apa? Tulung sing jenenge Bambang Sis. Ajeng diperkara. Bambang Sisi mesti ya Sing iki. Sing gember. sing gender. Sing gember. Ketok wonge kaya ora beban ngono. Kula Pak Mulyono bakul buah jenar Patian Rawa makarya Pasar Joso kula pandemen Jodipati nggih kula sak rombongan nggih nyuwun gending menika monggo ayo Mbok aja salin slaga nggonku ya nek bareng girong ngono semaput nek bareng ngrungokke campursari layon kuwi aku wis ngalami. Wong ya esuk-esuk ngrungokke campursari nang isor wit pelem terus. Wong ya sura-sura sepi. Iya. Wah. Jaket ireng karo pit lanang teko minggat aku. Lah kok minggat ngopo? Racing kok. Oh, halah. Kok iso setor. Urung. Iki dek ya padha. Ketek wong budek kok kagetan iki lagi gelo anu Bagong. Wong lepas anggaran terus. Tuajiku ya apa-apa jebul sepi tenan kok. Wong iki disyukuri. ning Bagong ki lemu ki wong ora gruyah-gruyu ayo tatak sikile bakoh Bakoh wong drijine men kaya jahe gepuk. Sira meneng wae ta.
lan maneh citra ing janji pancen kudune ngono dapukan Petruk iki suarane kudu apik ngene iki. Ha iya. Nek dapukan Gareng iki suarane ora patek apik ora masalah. Nek wani ndapuk Petruk kuwi kudu apik. Berarti kowe masuk. Ya anane dapuk Petruk kan ya kendange ya Petruk. Sorry lho Mas. Ana kanca. Bagong bareng ngono kowe aja ming ndagel tok, Gong. Kudune ya iso mayang. Nah. Syukur kono kae. Aku ki ya wis tau mayang. Nah terus? Alhamdulillah. 15 tahun kanggo ping 3. 15 tahun pisan nggone maratuwaku, pindho nggone lekku. Ping 3. Ndingi kuwi nggone adikku. Dadi gak bayaran kabeh. Nyat golek sing gratis kok. Ning yo anu yu kira ora ngerti. Bapake Bagong kuwi asine dicilak yo dalang. Oh. Saiki ora payu ora nek wong wani nanggap. Lah ngopo? Mul masalah jeneng. Jenenge sapa? Lho, kaya Pak Purbo lak Ki Purbo Asmara, Ki Anom Surata, Ki Mantep Sudarsono. Lah bapake Bagong jenenge lak Amat. Oh. Ki Amat. Mula sing nanggap ora wani. Iya, jenenge Pak Muka jeneng Pagebluk. Oh, pancen saiki wis takon pengen prei mayang kok. Lah ngopo? Saiki wis prei mayang, wis rasa mayange timbang ra payu aku. Dadu ya wis dodolo kaos wae malah payu. Ning paling laris ki kon buka toko HP. Toko HP. Genah Selamat. Lah jenenge Amat to. Lah lak dadi Selamat. Kuwi kok ya ora payu meneh. Jebul tega kowe gandeng priya liya kok anggere nggon kono kuwi kok mesti kowe ngopo to, Gong? Petruk tamatno to. Lah ngopo? Kowe gandeng priya liya wong kuwi iki muni RW Rekoso. Priya ngono gak iso to? Tapuk. Wong Petruk kondang huruf RW kok ra duwe. Weh, lah nek priya ora iso, lah nek umpama kowe iki bengi-bengi tanggapan. Kok ngepit ngono kae. Iya. Oh nek peri ning dalan ngono terus mung bengok-bengok piye? Ya iso. Piye? Weh, nek medi wedok. Wong peri kok medi wedok. Iso medi wedok lho. Biyen pripun Pak? Kuwi bareng-bareng ya. Arep ngopo? Nembang kok. Ajeng nembang Pak. Oke. Tak krungu suaramu to, Gus. Anu, sapa jenenge? Jenenge sapa? Glondor. Dodol. Glondor. Aku ki tak semangat-semangatke lho. Lah piye? Lah ngopo? Mergo eneng mantan nang kene. Mantan Sapa? Anake Paimin iki. Endi sing di nomor piro? Lho, wong iki senengane. Nomor 3 kok kene kuwi. Nggih. Anake Paimin ngendi? Adiraja ngono. Oh, alah. Kan padha Wonogirine jare Agus. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan panci panglon peteng dedep tanpa obor kang rinasa Satama ajeng klo kaya wong kelangan petung
dalek-dalek wakasane urung Hae. Aku ya ora ngira nek senengamu ki langgam kok. Gus. ora Gus. anu budhe sing dikarepke Agus iki sapa to jane Lah awakmu ki jenengmu ki sapa? Matur bose kae lho jenengmu sapa? wis ngerti aku Blondor. nggih Pak Niku jenenge niku telu, Bos. Sapa? Telu niku kondang kabeh. Sapa? Blondor, Bagong, Sunarto. Kondang kabeh niku ten Bak Kramat enten sate kambing Sunarto kondang. Ya. Neng Solo enek Toko Mas Bagong kondang. Wingi ten Karanganyar. Tulisane gede banget. Blondor sedot wisi. Lah. Mbok kae dilaki to. Kar tak tutupi kok. Lah piye? Ngisore arep tak tambahi. Tambahi apa? Juga melayani sinden ngono wae. Berarti sedot sinden. Nek gelem Kok senengane. Ya. Lah mung sak karek take kok le rebutan. ya kowe wae kaya ora tau kanggo wae. Nembange kok rayaan. Agus emosi. Mangkat bareng kok nembang rayaan. Nunut bayar. Wah, ini ya ora kaya mboke gandhen ya wis. Terus pundi, Bos? Wah, anggere Gusti Benawa sing mayang. Lakone Kresna Duta niku. Ketoke gathuk Sing ngoten. jane mboke gandhen. Wah. Nggih, Pak. Salya agek muring-muring wis disindeni. Nggih pangapunten Mak sampeyan sampun dipun pecat. Sak pole. Iya. Ya. Oh, seneng. Oh. Tak suwun marang sliramu bojo lali janji prasetyamu tresnaku kang satuku tetep tulus nganggani Wah. Ya nelok tenan suarane kabeh apik. Wong telu ya apik kabeh. Awake ya rasa-rasa suarane apik. Wah, nggawa anu ngene iki Pak Rama Widodo ki nek nimbali dagelan ya genah kok. Wedoke ya apik suarane, lanange ya ngiras pantes sesuk kena nggo njunjungi gamelan. Nggih, nika sing dari to mriki ya. Lah nek niki lak cucalan 3 dinten to, Ha. Pak. Sing kala wingi dagelan Heeh. Mas Tawar kalih Mas Agus Kuprit. Wingine Mas Topan. Mas Topan. Topan. Niku genah dagelan sing wis berkelas kabeh. Niki lak mung pupuk bawang. Ya ora masalah. Pisan kuwi pindhone wong sing asta wae ya Pak Purbo. Wong iki ora sakoi dagelane wis lucu jane. Jane, kandhane awake dhewe iki kudu matur nuwun kalih Rama. Ya ora Saged ngono. kangge setoran. Sing baken wong iki sama jinamadan ngono ya. Nggih. Wah, Nggih. iki kanca-kanca kipas, kanca-kanca ponokawan, engko iki kanca-kanca iki pas ki apa? Ki Purbasmara Fan Club, iki Badar muridku kae ya eneng. Wah, pirang-pirang iki. Iya, saiki coba anu iki lho, Nanjake Waranggono Iki. sing iki lho nomor 2 kok kene. Oh. Waranggono Nyai Kulino Dimongso. Ketoke dudu sak baene ngoten to. Ya takonane nek ra ngandel ayo. Tak takonane sik ya. Nggih, nggih. nggih. Rene Gong, kowe ki aja meteng-metengi Gong. Kene. Nduk. Nggih, dalem, Pak Iki Dalam. tak sawang saka kancane kok nggon ndas nggon sirah iki kok ora iso rampak. Lho kok mboten saged Lho kancane kak ming semene to ki sirah iki. Lho kok kowe kok punjul dhewe iki. Oh, lah niki sinden unta niku ngeten iki. Oh ngono, turun Nggih. jerapah. Nggih. Jenengmu sapa? Nggih, nderek pitepangan dalem Sindi Sucipta Mutmainah. Oh, wih tambahi. Nggih. Sindi Sucipta ki wong wedok kok jenenge loro ki piye? Sindi menika pun ngarani wanita ayu. Sucipta Heeh. susune lancip mergo ditata. Wah, gilani. Kok jenengan saged ngendika gilani wong ning nggon pondokan sing ganjel kaya jenengan lho. Wah, layak mau dicedhaki kok gegere Ya Allah, Pak Purbo selerane ngono kuwi. Hei!
sih. tak dalang polosan. Lah jenengan sing ganjel nok jare. Ora iso najis munggo lando. Endok sin Dalem. mosok mau sing benakne Mas Purbo. Engke mriku dirogoh digogohi ngono Alah, malah. Halo, Mbak Nu. Kowe nelpon sapa? Lho, pripun le? Samplok sasa. Ora sambok kandhake, anake lanang jegros ning kene. Apa menawa nek putrane bolo. Anake ning kene kok. Jenengan lak mboten do ngandel yen mau digogohi Pak Dalang to. Heeh, Nduk. Lah wong dek wingi sore niku lho. Heeh. Kula ki digarap ning sor papringan karo Pak Dalang. Ya Allah. Digarap apane Digarap kok nganti keser-keser lho, Mas. Mengkal-mengkal kae kok. Engkol. Oh, pancul. Lah nggih. Dah bocah kok kaya omahmu ngendi, Nduk? Nggih, kula dalem saking kutha susu Boyolali. Boyolali Bajul Kesupen. Nggih. Bapakmu dalang, Mboten. mbokmu sinden, Mboten. tukang derep, Mboten derep. klethek tebu. Mboten. Lha apa? Gogohi wedi nika le. Oh, gake wedi. Pertambangan. Lah nggih. Oh, malah pertambangan. hebat. Oh, pertambangan. Cah Lah, kaya nggih. ngono. Saiki kowe nembang langgam sik ben dikendangi karo Nggih. anak cilik saka Kediri. Oh nggih. Iya nek. Ya. Oh nggih Dik Diki. Ngono pengundang cilik nusul tekan kene. Oh, alah, Apike ya pol. Allah. Pengendang hebat lho, Mas. Pole ya. Ya langgamno sik Sin. Ya. Nggih. Niki langgame napa? Sakarmu wis sing penting kono iso. Ya, sing Ya. penting. Nggih, nyuwun barang kemawon jenang gula. Ah, oke. Waduh. Jenang gula ya nang lah. Nggih. Ya, cilik tenan iki lho lah. Ah. Lho Lho. karo kendange Oh, gede jenengan kendang. tenan nek engko nek roh kendangane nek ngantek ora gregeli dhuwitmu 50 100 ngono tak roh wonge. Oh, Tenan kuwi, sapa sing roh mesti ngeres Kelas pinten menika, Bos? kelas 6. Kelas 6 SD. Saiki ning lek kula nemu wiwit kelas 3 SD. Lho, anak kelas 6 SD kok lho kaya ngono lho, Gong. Anakmu ki lho. Alah, Malah mbok kok nyopet ki. Loh, anake kuwi SMKI ya. Apa nggih? Boten kali. Oh, Wilan anaknya Agus. Lah nggih. wong anake Bagong SMKI malah jurusan mesin iki apa ya nek. Awi tekno wong iki mangan kok. Ayo. Aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngajani dak samono aku tetap tresno lan tetap setia ya Kang Mas dereng nate gawe Ayo, ta. Bentuk tak tedeng. lan gaweku jiwa neng saiki bareng bukti kowe kok njar malah lali marang aku kowe nesu terus ngajak aku jangan aja Piye nek bocah generasi penerus ngene iki terus piye awakmu Wah, kula betul-betul salut saestu. Aja salut tok. Atas lah terus Ya piye carane? Lho ngono lho. piye? Apa mau grek urunan piye? Kowe keng butuh armene keurunan iki lho, ngundang maklum. Mbak lu yo entang kowe sing bayarmu oke. Ora sing ngono wong aku rene melu kowe kok kowe urung kok kon aku. Oh berarti aku sih. Ya mestine to, Den. Lah amplopmu kan sing gawa aku. Sik di goreng tase. Aku nek gorene wong gambleh janji tanpa bukti kuwi aku wis ora. ngono. Wong iki kudu sing cak-cek ngono. Ngono. Aku Aku ya- ngene iki carane dibuka ngene iki. Terus Terus digolekke ngene. Oh bocah kok ora. Lho. Lho ngono kuwi lho.
Enek tulisannya sapa iki? Kasino. Lho. Alah, bayar yoga, Pak. Ana kono wis ben. Wah, kasino terus adem banget awake. Atik nggonku dikek iki kepiye? Anu, Mas, utang 50 Mas. Ora iso. Elak ya. Apa meneh pangrawit ki sakmene-mene ki kabeh. Pengiritan dalang akeh. Lha iso? Ha semune apa ya wis mudeng dhuwit. Oh iya paling piro. Lah ning nek transportasi malah ki ngiritno. Kudune nyater bis gedhe cukup kolte sedeng no. Lah terus nggo awakmu kuwi ngopo kuwi? Aku lho rasa dilebokke kolte wong mangkat dhewe. Mangkat dhewe apa? Jam 8 wis teko. Nah, Padake bolone aku. Sip Pak Jan. Niki putrane Mas Joko Kendang niku kalau ben kan nggih nderek festival pengendang terbaik sekaranganyar. Alhamdulillah. Oh putrane Pak Joko. Putrane Pak Joko. Nggih, nek niki saka Kediri niku. Oh saking Kediri menika. Omahe adoh iki mangsamu piye? Omahe adoh kok ya gur dikeki gone kasino mbok ya ditambahi to, Bos. kowe ketoke ngusulke. Tambahno. Tambahno ngono. Tambahno. Wah, ngene iki telu go ning Solo entuk loro. Hei, kowe ki hafalanmu basane wah kowe jan. Ning ngendi? Rasa omong. Lah kowe kok keri popi tak tinggal kene guyangan cedak. Mah, Wong kok senengane nukoni kaya ngono dosa ngerti ora? Oh, Ya bojomu senajan kaya kungkuman anduk kan ya tetep diopeni. Bojo kok Ya aja banget bojo kumkuman anduk lho. Walah wis wireng merongos. Wah nek dijak numpak lah rekae nek numpak sepur ki aja kon tuku karcis dhewe. Gegerke wong sak stasiun. Lah piye to yo? Tangane rong raga untune wis nyetheki kaca. aku ora banget kowe iki kanca duwe gawe ya karepe gen kaya sinden-sinden penyanyi sing gaul kuwi. Kon tukokke ganjel bokong. Oh kuwi bokong busa kuwi. Tak tukokke tenan terus mangkat kemrungsung selak wengi nganggone kwalik. Lah terus Sing mburi iki kok ngarep. Dadi elok malah ngene iki. Mereka ya gaya kaya penyanyi saiki. Bojone mulai tanggapan wah ketok karo gendong anake. Papa pulang papa. Mbok yo nek iki dibendrat-bendrat apa piye untune kae. Ngisi-ngisi kaya ngono. Kaya ngemut kok. Pengen apik ya tuku dadi. Ayo, Nduk. Ayo, Nduk. Cindy. Pancen ra kelingan sepana dek biyen ya Kang Mas Delok to ngandani wah iki kukuh bakale oleh pengendang. Nah niku genah elok saestu. Elok saestu. Iya wis dalange semu pengendange apik. Ora kaya pake. Pengendang gonta-ganti. Iya semen. Nggih. Oh, ya. Mangkat mau nek pengendang teko, kowe do mungkur mau. Nah, Dik, timbali Romo. Timbali Romo. Ayo, Rono ayo. Coba. Ayo, ayo Ronggo Warsitan. Ora to yo. Apa
kuwi ya dagelan Petro Bagong karo Mbok Mban kok ro bocah diparingi dhuwit kok kedhepe terus pliket ngono piye? Iki malah Bagong iki kula kandhani. Piye, Nek kowe pengin kaya adik kae, diparingi dhuwit keluargane Rama. Iya. Ngendang sik. Aku dadak ngendang kendang sik. kesuwen. Lah piye? Langsung didol wae kendange luwih akeh. Lah kok niku ndek melu-melu anake nggih. Critane lak udan deres. Anake kan udah udan-udan mlayu-mlayu. Petuk Pak Haji, jenenge Pak Haji Mukidi ngoten. Weh, kowe anake sapa? Anake Bagong Pak Haji, kae dhe 100.000. Tuku kathok ya, mulih ngomong pakmu. Lah teko omah ngomong mriki. Pak, aku kae dhe Pak Haji 100.000. Lah ngopo? Pak aku udah. Lah mriki mikir, udah kae 100.000. Lah kene melu udah. Melayu petuk Pak Haji. Sapa iki? Bagong. Apa kowe edan, Gong? Lah kae edan malah dedan-edan. Ngawur. Aku dohku karo mergo metuki Pak Haji. Lah ngapa? Ngerti bojomu ngono kae. Ora kok kae ketoke aku yo krungu kok. Pripun, Pak? Sapa uda ki? Bagong, Pak. Nggih. Enggak pakai dhuwit 100. Nggih napa, Pak? Tunggu tuku silet. Tak. Tuku silet iki. Aduh piye ngumunke to? Nggih. Le. Wow, entuk dhuwit karo mundur. Ora iso. Ora iso. Oh ngendang meneh, Dik. Ora iso nek cara nggonku cah cilik entuk dhuwit ki ngendang sak mudare. Sak mudare iki. Ya tegese sak puase. Ah. Dasare sing ngendang cilik, sing nembang mbake saka Boyolali. Jane kok. Iki wis duwe lagu anyar lho. Apa? Dari Sabang sampai Merauke. Wih, apik. Apik iki. Dari gunung sampai ke laut. Heeh, terus Sodomi seleraku. Iki Dik. Apa ya ning lagu kok jijik Lah kae lho, piye Mas? sing bener ki? Indomie. Indomie to. kupingmu ki Terane kupingmu dublek kowe iki kok. Krunguku ya ngono kuwi kok. Lho, piye? Lagune dudu kuwi Kang Mas. Piye? Lagune judule Suket Teki. piye? Wong lanang ora gelem ngaku lanang. Ngono kae lho, Mas. Suwe-suwe wonge seneng lipenan ngono. Ana kuwi. Lagune ngono kuwi. Oh, sing jelasi sampean ki lanang to? Kirangan, mang tiliki. Ning kula yen kon niliki kene ya moh aku. Lah ngapa? Lah biasane sing lengganan niliki iki yo. Lah. Tilik ana nggo cuthik-cuthik kono lho, Truk. Ning ketok iya kok. Piye Wong to? ditonton lungguhe ngene lho. Piye? Lah iya kancane linggih demes lho, kok kowe ki umek kae ki ra ngono. Ora kae. sing Regane ngono. aku anu kesiksa. Tontonan sikile. Piye? Lah ngopo? Apa eneng pesinden kok serandal ukur 4 loro kuwi. Kok papat loro. Ngene iki eneng jenenge ana unen-unene Kang Mas. Piye? Ana yuyu ning pinggir kali. Terus? Ketoke ayu kok ngembol pelem. Lah iki padha wae. Apa kuwi? Padha wae. Mangkok enek cendole. Ketoke wedok kok enek cendole. Tuku kayu karo kobe. Apa kuwi? Ketoke ayu kok ngembol linggis. Ning sesuk ya manis kok. Heeh, manis. Manis. Lah, Kuwi ning Solo ngono ya 150 ya. Apa? Mari bete. Bete. Gaul saiki. Gaul. Gaul dah, kudung bete dah. Wah, gaul. Wong tengane werna-werna. Saiki nek Rama Widodo karo ibu ki remenane sing alus-alus. Nggih, mat-matan. Uul sing nyinden. Ayo nduk, ora ketang jineman apa sinom apa lah sing pokoke sing alus. Kendangi Dik-dik iki. Piyayi-ayune kok ngene kok jenenge kukul. Uul. Oh, uul. Kukul. Kukule lak tunggalmu. Mambaul. Oh, Mambaul. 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 Hasanah. Panggilane Uul. Uul. Mambaul. Nek anake Bagong ki rekae digaweke jeneng gen ketok Islamik Lah nganggo jenenge bahasa sapa? Arab. Sapa? Lanang to nika. Ibnu Nur Jahanam. Ngleling. Iya arep nggih nglebokke kowe kuwi kok. Sinom nggih, Oke. Mosok slendro apa pelok kowe dalem? pelok barang. Oh, belok barang. Oke. Diki, ayo siap-siap Diki. Wah. Ah, ya wis karo buke, karo pake, karo adi-adine. Iya, Ngot. Digonceng neng pit ngantek mbrayut. Iya. Ngendah ademe gak adohe sakmono. Yo. Api
Mengku tegas dadi Surabaya kampung Kaliasin. Nah, yen gelem urip mulya kudu wani prihatin. Lah iya ngono. Nah, mulyana ya kreatif. Munajat ngono kuwi nek dirungkokke kon njaba adoh utawa saka radio no apa ngarah nek kuwi tangan bayi. Lah iya tangan bocah kaya wong gerang. Ya luwese ya cengkoke ya iya. Wis. Anak iblis. Lah nek iblis anak wong nek saking apike ngono. Ya. Lah genah swara gamelan tok iki karo sinden karo penabuh ngene ya wis apik. Iya, ngono ki sing ngangeni malah ngono kuwi kok. Swara gamelan nek larase apik sing nabuh becik sindene apik kuwi ora njlei. Iya wah. Ya ayo. Lah wong Rama Widodо mau sing digoleki pancen rasa semeleh. Iya. Mula panjenengan iki ana kutha kono apa-apa kagungan, apa-apa eneng, apa-apa ngembrah. Ning panjenengane nek ana calang perdesan niki remen luwih-luwih mau paring dawuh ngrungokke gamelan mirengke iki kok kaya tip. Iya. Mirengke gamelan iki kepenak nyang rasa, bisa ndudut semeleng rasa. Iya, wah. Ayo. Matur nuwun ora umum yung kene iki papaning papan kanggo uga manekung. Iya. Mula wujuding pangibadah utawa panembah kuwi ora mung sembahyang semedi manekung lan ya liyane ning
bisa ngrumangsani sapa lan apa setemene menungsa kuwi ya Mak. Iya, kuwi sing wigati. Nganggo dasar watak sabar, kanggo pawitan ngangsu kawruh, kanggo sampurnaning urip ana ing donya, uga mengkone ana ing delahan. Iya Mak, iya. Wes ayo, awake dhewe wajib ngukut kahanan iki. Iya Mak, nyemak lelakoning donya kang bakal ana iki Mak. Koko sing tupa kumelun